Kunjuk sagung para tamu kakung putri ingkang sinuba pakurmatan. Saderipun kula matur kathah-kathah monggo sareng-sareng nyaosaken puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene para tamu kakung putri tasih keparingan makempal manunggal kanthi kabagas parasan. Kajikna wonten kakanggan enjang dungkap siang mriku para tamu saged manggi payahan anggenipun Bapak Citra Giman Ibu Sarni. Saking laladan Sidoarjo RT 3 RW 9 Pereng Mojokedhang wewengkon Kabupaten Karanganyar Solo Surakarta Semarang Jawa Tengah Indonesia. Dipun sedanten kan mengke menawi ilang-ilang kan pas gone. Nggih targenten mriki po ingkang hamungkati anggadi hajat ami sudosiwi walimatul urus nyemah-nyemaken putri tuwin putranipun seselirara Ayu Ida Rohmatin nggih kajatukrama kalian Bagus Agus Wahyono putra saking Bapak Hadi Wahono Ibu Misyanti miji sakelatan ngrunggah RT 3 RW 8 Sanggrahan Grogol Suko Arjo Makmur. Mugi pinanganten kalih anggenipun lelomban wonten bebrayan ageng mangke dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma alhamdulillah. Sanjange kersane mboten ngantuk. Nggih. Tarkintun menika tasih wulan Sawal sagung para tamu ngaturaken sugeng riyadi minal aizin wal faizin. Nggih. Mohon maaf lahir dan batin. Tarkintun menika ing mriki Allah saprekanca kadang-kadang keluarga besar campur saeringkes Ureus. Ingkang dipun pangarsani Roko Mas Hari Giyong. Bojomu ki titelé SPD apa insinyur apa-apa? Ora ditito kok dadi pegawai negeri ya. Miji saking ladan kilen mriku. Pereng Mojokedhang Karanganyar tentram mugi dawuh keparingipun ingkang hamunggati sapuluh calonipun sagung para tamu. Mugi mangke saged nuju para tamu anggen sampun langgan ngrapi pasugatan ingkang sampun katuraken saking kadang-kadang pramulati. Sedatan mriki kadang-kadang Oreo sinangguyung setunggal kalih 3. Menika bintang tamunipun saking kadang-kadang Oreo ingkang sepindah bintang tamu ta. Mbak Ayu Iis bintang tamu. Sinten semenika Mbak Iis monggo ingkang sepindah. Ora usah disepoti wis kaplakane ya entuk sepotan barang. Kaya ingkang kaping kalih menika saking sakcerakipun gawanan menika. Ora kira Sragen. Iki liwate gawan. Menika Mbak Santi. Nah, ayo, Ken. Ayo, apa kono sepi? Menika Mbak Santi. Ingkang kaping 3 menika wah, kayak cilik nang wis jembir ya. Mbak Nika. Katur semeneng Mbak Nika. Ya alon-alon, alon-alon kabine kok ndak copot. Jare kabeh suntik kok copot ya ora ya. Kayak susuk kok. Nggih, sinten kula piyambak ingkang bagus dhewe sak rombongan meski mboten dipun akui kanca-kanca. Tak akui dhewe pun John Pego. Ya pripun mangke gedhewen kadang-kadang campur sari ora salur sagung para tamu. Monggo kersa ingkang sami mirsani miyarsakaken lumantar kadang-kadang oh, Reo.
Iya, matur suwun para tamu sampun nyuwun kalau atau pambuka saking kata-kata Oreo semoga mangke saged nuju prana. Terkintun sinambi nenggo tupak pangyadicara kadang-kadang Oreo calonipun sinata sining guyung GMT profesional video shooting Putra Trimoluwung audio sound system sukses selalu kanggo dulu-dulu kabeh. 1 2 3 Mbak Nika katur jumeneng. Ya. Iki sing awake sak rombongan paling gedhe dhewe iki tak kon jok wis sik. Ketok-ketok men ra tau dingoni sing lanang. Heeh, aku ya sing lanang ya mesake wong agek kenek musibah ya. Santai wae engko tak ingoni genti. Piye, Mas? Nah, menika sinambi nenggo tupak pangadicara pinanganten kekalih dipun dhaupaken awake dhewe cahulipun rumiyin. Suka pari suka. Nggih. Rada maju rada rono. Kowe ora nyedak-nyedak aku. Aku nyawang kowe aku sing Joko marake. Halah halah. Nggon ngendi? Sing Joko nggon ngendi? Status kuwi bujangan. Yen perkara Joko aku ya lali masamu. Tak keke sapa ya mbuh ora ngerti. Santi ndek ben. Jare alah nggonamu paling sak mene. Ning ana akeh. Medeni malah. Rada maju mriki Kangga. Anjir, rada rono Mas. Heeh. Nah, sing narik-narik ya sampeyan Iki malah nggone kaya lapangan motor mabur. Sikilku ora kowak ngono tak gulung-gulung. Iya. Mangga kater menika tulipur kanthi slendro pelok barang. Piye mau? Slendro pelok barang. Ya milih sing ndi? Sing 6 we, pelok 6. Oh, pelok 6. Peloh 6, Mas. Nggih, Mas Hari. Peloh nemen. Tulodolah kutama Piye ta iki? tumrape wong
Jawi wong agung ngeksi kondo untuk serak Kena apa? arek watuk Nah. ora mergo payu ora Nah, mergo arek watuk saking larise. teko ngendi mang tanah piing siang ratri kapati Amarsudi sudaning wola nafsu binapsu topo broto tanam piing siang ratri hama mangun karyen tias ing somo Sampun, Mas. bawanipun sinom nem dipun aturaken nem mangga napa katur Mbak Nika es temu Mas monggo Es semu. Kok es temu? oh es semu to lha kowe ngomong ora banter suwe ora ketemu gawe kangene atiku tak sundring lan kalu pamujiku mangkiya rahayu Gila. Kok gilane piye masano? Ya biasa wae rasa dipedhot-pedhot ngono lho. Iki yo penak air.
Lah kok kaya wong anyang-anyangen. Ora anyang-anyangan ngematke kok anyang-anyang. Iki kulino wong wedok anyang-anyangan mesti ngrasake. Aja ngono. Ayo arek ngeden-ngeden ra teko-teko rumah Mare sana. radian madyang. Ala sing arep dipangan ki apa? Uripe dhewe ya delak-delak kok arek dian madang. Aku dhewe ki nepake awakku, Mbak Yu. Ya. Heeh. Nyap ya ngono. Aku ki wong 42 tahun durung payu rabi ora delak-delak rumasan. Uripku ki jare ngomongnya Mas Heri, uripku garek 3 tahun kas ngono. 3 tahun. Kok suwe men? Yen tekan lho nganyelke ya ati kok. Kok ya ngecene ramu. Bolo-bolo ki ngece. Mas Heri ngomongnya uripe garek 3 tahun. Heeh. Sing ngendang yen tekan. Aja to. Bosok ya sini. Kok sia-sia men rumangsa. Ora lah ya. Yen aku dieceng ngono ku malah seneng atiku kok. Oh, sing ganjar ki sing kuwasa. Malah seneng. Ya ben dieceng. Iya malah sombong kok tak dongakne. Mangga nggih. Lajengaken Mbak Yu.
Nika matur sembah nuwun, katuran kembali ke habitatnya. Nah ya habitat penyanyi rumah samu kayak habitat tumbuh-tumbuhan po hewan po piye? Ayu-ayu kok celuk hewan. Matur sembah nuwun para tamu sampun ngaturaken kula swantenipun Mbak Ayu Nika ngombe sik. Iki awakmu cilik kok botol kono mbok emut entek ngono piye. Matur suwun sinatan menika jumenengipun Mbak Ayu Santi. Hey! Awan-awan kemulan sarunge bedah suwek pinggire rabi prawan ora wani nembung bareng ditembung suwek pinggire. Wis ta. Tuasan aku sing nyuting melet-melet. Iki digare sing tukang nyuting tek rada lemu. Lah ki sing awake gedhe banget ndi? Wah, kae nonton film sumuk kae. Oh, ora ding, sorry. Film sumuk piye? Lah yo kae wong HP-ne Cina kok nggo Bluetooth film sumuk. Kae. Oh, taune nonton mesti. Sapa? Kowe. Genah yo karo kowe niku. Sing ngajari sapa? Rumasane yo ora ngono kuwi yo ndek bareng-bareng. Mbak Santi, ngaturaken wilujeng siang menika. Ya wong Jawa ki njawani piye carane ndang. Nggih, menika dalam ngaturaken wilujeng siang dhateng para tamu sedaya. Wilujeng lelenggan kanthi sekeca sinambihan mirsani campur sari Reos. Oreo. Ya, biasa wae lambemu biasa wae. Iki yo biasa. Bibirmu itu biasa saja gitu loh. Ora usah nganggo pletat-pletat. Sing pletat-pletat njenengan dhewe. Nah, Nika kalau mau Mbak Nika ngaturaken wonten nika panjenengan rada kene. Nika tuamune nek kono wah kaya arep pemilihan umum kae. Lho. Piye? Jejer-jejer. Tak kira golek beras raskin ae. Pak Lurah. Nika pripun? Monggo. Nah, kula caosi ingkang mat-matan Pak nika. Pripun? Oh yen Pak Lurah cekap jempol kemawon menika. Mangke katuran. Oh nggih. Pak Mas sinten? Oh, Mas Sugi. Oh, Pak Sugi mangga katur jumeneng Pak Sugi. Dung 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 dung. Mangga mriki pun acaranipun suka pari suka. Menika sinamben enggo tumpah Pak Ngadicara. Wis pokoke yen kaya kuwi tak kekke wong-wong kae. Iya iya. Nika pertama aku sik. Ya. Ku tak kekke wong-wong turangga, Mas. Nggih, matur nuwun. Alah, pun mboten napa. Cek nyedak RT niki kok. Kok dibonusi RT ne. Nggih, matur nuwun, dikarok langka mawon nyun dam sari mawon nggih, Pak. Didam sari kekidungan manis Nyidam sari kekidungan manis. Hooh. Hooh piye? Hooh piye? Lagi puisi niku. Nyidam sari kekidungan manis wong ayu. Sampeyan ndiriku aku gantung kene. Sing iki lara. Ang mulat sekar kepengen ngisep mah tune brangangang swara temanten lagya karon
dalutan bisa nendra ranggang kula kumepyur pulut sayekti ngidam sarias Lalah, ayo timbo kaya dibaleni. Monggo, Pak. upama sliramu sekar malah Aku kumbali jam sari. upama wong manis kon kakang kakang liwati sinatan Janji prasadan ning ati. Mangga? Nalikane roeng bengi atiku mati ora bakal lali
Niki wonten nek merasi enten wedal kathah sanget ingkang badhe Oh. nyumbang bawa. Malah kleresan matur. Nika Pak Desukir, Pak Lurah, Pak Bayan Suroso, Pak RT setunggal nih. Nggih, Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah riyin monggo Nggih. jepang kehormatan. Katur punika Pak Lurah ingkang Nggih. kehormatan. Nggih, Nggih, monggo, matur matur suwun nuwun. Kang Mas punika nggih. Sampun ngaturaken pun sambutan sang kagem napa-napa. Nggih, matur Nggih, nuwun. matur suwun. Nggih, saya terima nikahnya. Matur suwun. Kira anu punika ingkang kinurmatan Pak Lurah punika kala wau saking warga masyarakatipun setunggal punika ingkang dipun suwun panjenengan rumiyin mengke kantor Pak Bayan mandhap-mandhap Pak RT setunggal kalih 3 sekawan gangsa 6 7 8 9 dosa. Nah, RT sedanten mengke. Monggo Pak Lurah. Nah, kula caosi kalih juraganipun putri, Mbak Is. Oh ya. Oke, maka. Mas Sukir, nyaturaken wilujeng siang. Dipun wertosipun alhamdulillah binaringan kabagas kewarasan nggih. Alhamdulillah saya. Ingkang dipun suwun kan ngoten. Nggih, amin. Nggih, mugi-mugi saged pun gadah wayah. Pun gadah putu. Malah nggih, wayah saged momong putra wayah nggih. Nggih. Panjang yuswa. Ya, amin. Nika dipun rencangi setunggal kali 3 mang milih kiambak. Pun kula sak sae. Oh, kretek desa. Nggih. Mbak Iis kretek desa Sasak. Nah, sak-sake. Kretek desa Sasak ngene. Tambah Inggih menika gandeng para tamu, para pinisepuh Mangga. tasih Kena kese, kena kese. Kena ke. Inggih menika Ake bar medhuk. mat-matan langkung rumiyin. Inggih menika Sekar Melati Rinonce. Apa no? Nggih, monggo Pak. Lah MC kula teranang nggih ngeten iki kok, Pak. Ji. Ibar menika nggih, Pak. Kangka dulu raronten melati Sae, Pak. Pak Sukir. Nggih, amin. Malila katong-tong rina wengi amung dadi impen papuntone pantastika tununge wong manis nggih Mas engkang maweh uyo Lah ya, MC kok nyambi apa-apa ya bayarnya terus piro lho. Marai deg-degan ae. lakae wis mrene Nyambung
Tompo nuliti kalongan
Mbak Iis matur sembah nuwun katuran lenggah malih. Sagung para tamu pasukan matur sembah nuwun menika kanthi bawa mlatir nonce. Sagung para tamu kakung putri kaki sedopo pakurmatan. Mosok tripun ing mriki kadang-kadang cawlipun malih kasingget dipedal kaginaken ingkang hamugati monggo Bapak Pambiyawara kalajengaken rumiyin. Matur suwun. Suara dicoba, satu tes suara dicoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad ja'at rasuluna bil haqqi wa nudu andil jannah ritumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Windu-windra layane Rama Jati. Pinayungan sihing Hyang Magung tumunten kinara buka hambuka. Hamya sepining swasana ing wanci kalodhangan siang puniki. Pinedhati pepalining kara jagat. Pinedhati palilaing Gusti Hyang Magung mugi sih wilasaning Hyang Propengrat satematan samayung ana yuwananing para tamu kagum putri langkung-langkung bedhanipun Bapak Citra Kiman mewah Ibu Sarni ingkang dumunung ing madaning Padusunan Sidoarjo Desa Pereng Kecamatan Mojogedang. Maradikeng tias reh kamaradikan sohana tepireh darmaning sesanggeman. Anamung sadaringipun mugi lineparna saking untulak manu kinalsena saking sesigung tinebihna saking sabudendaning Hyang Bathara Tunggal. Para pinisepuh, para haji sepuh ingkang adhak pinuntri-puntri langkung-langkung para pangarsaning praja ingkang sampun satata. Marak hangestreniane madaning sasana ingkang piniji ingkang winantuh ing pakurmatan. Kepareng kula ngriki nyigek kamaradikan panjenengan sekalian ingkang saperlu hanuhoni atur pamundhut saking benanipun Bapak Citra Giman kang dumunung ing madaning Padusunan Sidoarjo. Ananing nggih panjenenganipun nedya tepireh darmaning asepuh kepareng hamiuha putra pawestrinipun ingkang sesili kusumaning ayu wara Ida Rahmatih ingkang wis sembada ijab kabul kalawan Bagus Agus Wahyono putra kakung saking belanipun Bapak Hadi Wahyono ingkang wingking saking Renggoh Sanggarahan Grogol kalebet Kabupaten Sukoharjo. Wonten ing Sirat Maja pinangancan wis sembada kalaman ijab kala wau kirang langkung tabuh sanga. Awit pikantuk berkah pangestuning para bundhen sepuh keparingipun Bapak Citra Giman Sirat Maja pinangancan arsa kapanggihaken nut tataning upacara adat ingkang maksih genelaran madaning Padusunan Sidoarjo ing mangke kirang langkung tabuh setunggal. Ing mongko ndungkap dauping Sirat Maja pinangancan kalih wis arasa kapurwakan kepareng ing ngriki kula badhe ngaturaken menggah rerencaning gati ingkang titi laksana aning madaning sasana parigyan hari kalenggahan siang punika. Anamung sadaringipun kula ngaturaken menggah rerencaning gati ingkang titi laksana aning madaning sasana parigyan langkung rumiyin sumangga kula dherekaken manengku puja mring perbaning Jawata Kamo Kawasa. Mugi sedya luhur saking belanipun Bapak Citra Giman wiwit Purwomadya hingga wusana mugi tansah manggawe dada kalih saking sakara-kara. Para tamu kagem putri ingkang winantos agung ing kamulyan jumbuh kalian kapadosan panjenengan sekalian ingkang wis sembada rinasuk madaning kalbu sumangga kula dherekaken manengku puja mring puasaning Gusti Kang Maha Loka mugi sedya luhur saking belanipun Bapak ingkang pareng margya siwi wiwit Purwomadya hingga wusana tansah manggih awidada kalih saking sakara-kara. Jumbuh kaliyan adeg-adeg negari kita Pancasila ingkang perkawis sumangga kala dherekaken Asanti Jaya Jaya Wijayanti
Mugi sedya luhur saking mlanipun bapa ingkang hamengugati tansah kasebatan. Sumangga kula dherekaken. Binarung swantening gangsa Logananta mewah pangli ing para Wedawati ngarep sesenggaan para wiraswara satemah hamba bara umiling gending ladrang sandi mulya ing mangka kinarya pratandha kalamuntaning madaning sasana wis puji pindha wis tumapah ing gati sinenta ingkang lenggahang kono rarasaning satinggiling palenggahan. Lah punika panjenenganipun Bapa Citra Giman miwah Ibu. Jroning lenggah tatang kendhat genya meminta pring nugraning Jawata kang maha kawasa. Mugi sedya luhur ingkang arsa ngentas 17 putra pawestrinipun mugi tansah kasembatan. Para pinisepuh, para tamu kagem putri, langkung-langkung para pangarsaning praja ingkang sampun satata marang angestrene madaning sasana ingkang piniji. Datan kantuna para pujangga sih, para wiku, mewah para halim ulama ingkang rena pantaraning ratri ingkang tansah sumandhing mring wangya ing lahi. Ing mangga kinarya panutaning keblating panebantu mrapara kawula dasih. Sekra hamanan itu manteng para kawula. Kala samana ingkang dak amangun bojo wis sebada sukha ameminta ning Jawata kang maha kawasa. Mugi sedya luhur ingkang wis kapirenan mugi tansah kasebatan. Kala samanala ing pangkabaran kalamunta Jerat Raja pinangancan wis sebada arsa kagapaken nutataning upacara adat. Ing wanci ingkang piniji ing mangka ndungkap daping Jerat Raja pinangancan arsa nganjing. Kepareng badhe ngaturaken menggah roroncening gati ingkang titilaksana aning madaning sasana ingkang piniji ingkang wis rinantam dening keluarga ageng Bapa Citra Giman. Wonten adicara ingkang sajugono inggih pambuyung ing Jerat Raja pinangancan pawistri saking sasana Gupit Mayang Sari ingkang arsa kalenggarken wonten saluring kursi Badrayasa. Sinenta ingkang parang hanawung kreda ambuyung Jerat Raja pinangancan pawistri nona inggih biranipun Ibu Juru Waes mewah Rama dalasanipun. Datan kantuna para paraga pangembaning Sekar Pusna Jirlonce sakembaran ing mangke para ngotut uri bodholing Jerat Raja pinangancan kalih. Paripurna pambuyung ing Jerat Raja pinangancan pawestri saking sasana busana ginalampahing prastawa linangkung ingkang duwi perkawis nuning nggih. Bodholing Jerat Raja pinangancan kakung saking sasana busana ingkang arsa kakanthi panjing madaning sasana ingkang sepiniji wondene para paraga ingkang kepareng hanawung kreda anunggak semi paraga pambuyung ing Jerat Raja pinangancan pawestri wis prapteng mring gani kang tinuju
Kaya ngancik kadit kang titilaksana upacara ingkang tri perkawis menika inggih tumapang hadi cara pasrah saking tetungguling pangombyong Sirat Maja Pinangancan Kagung ingkang mijil saking sanggrahan Grogol Sukaraja ing mangke ingkang kepareng hanawung reda ababar pasrah menika inggih ingkang kinabektena Bapa Budi Prasetya purna babaring atur pasrah sigra katamping dak mangun bojo marga siwi ana inggih benanipun bapa ingkang pareng hangajangi ing ari kalenggancang punika ingkang kinarya tetalanging basa nun inggih panjenenganipun Bapa Surasa ingkang tinanggenah nampi pasrah paripurna lung tinampi Sirat Maja Pinangancan ngancik gatin kang titilaksana upacara ingkang catur perkawis nun inggih wis dumugi wahyane mangsa kala ndungkap doping Sirat Maja Pinangancan ing mangke kang pinadekan dening pujangga sih nun inggih Eyang Wirya Semita paripurna panggih Sirat Maja Pinangancan sigara kakanthi lumaksana tedhak ing wisma kawuri ingkang kakanthi Rama Dalasan Ibu datan katun kasusul para kadang kaneman ingkang arsa manjing namadaning sasana beniji jroning cipta mung suka mahayu tumrap Sirat Maja Pinangancan saking paguyuban PKK Remaja sinar muda ingkang dipun sepuhi dening belanipun Raka Masudin sembodo suka mahayu tumrap Sirat Maja Pinangancan kalih prateng mrenggening tinuju sigra ingkang dak bangun bojo nun inggih panjenenganipun Bapa Hadyana ingkang maksih anemadaning sasana busana ing mangke suka manjing anemadaning sasana ingkang puniji wontene para paraga ingkang pareng nawung kridama pagbesan ana inggih panjenenganipun Bapa Karna sekaliyan Ibu wis prapteng mringgane tinuju ingkang dakal mangun bojo kadang pisan sigra ginak lampahing prastawa linanggung ingkang salajengipun inggih tumpaping hadi cara kacara kudur mewasung kepangabekti Sirat Maja Pinangancan kang tumanduk mring Rama Dalasan Ibu suka sungkem mring pepadaning Rama Dalasan Ibu saking kang dakal mangun bojo nun inggih benanipun Bapa Citra ginang rumaos bombeng brawa jroning Waradaya senadyan namung sapala dadan kuwi ngabiyantara matur wonten asa jengandika sami ing cipta amung suka nyuwun gungan dhumateng ingkang kinabekten Bapa Sugiyono nun inggih benanipun Bapa Lurah ingkang ngrenggani madaning Desa Pereng paripurna atur manem Brama kunjuk sagung para tamu kang putri ya ginak lampahing prastawa linanggung ingkang salajengipun nun inggih tumaping adicara foto pakurmatan sae waraga ageng ingkang mijil saking Grogol punapa dene ingkang mijil saking Sidoarjo Pereng Mojo Gedang ing mangke ingkang badhe kapratisaken dening Ibu Juru Paes para tamu kakebang putri ingkang winantos agung pakurmatan mekaten kula wau mengharun jeneng kadin ingkang titilaksana madaning sasana parigyan ari kalenggancang menika ingkang sampun kepareng kula aturaken setunggal boga sawiji mbok bilih kirang wijang wijiling wicara kawula mawantu-wantu Indra Agung Samudra kang pangapunten ingkang agung langkung-langkung dhumateng para pamiji sastra mewah para paniti budaya luhur kusipun para pinesepuh ingkang lenggahane madaning padusunan Sidoarjo datan kantun hingeri kalenggan siang kang piniji kula makaradi sami kaliyan sound system Trimo Luwung ingkang mijil saking Garit Pendem Desa Pendem Kecamatan Mojo Gedang datan kantun video syuting GMT ugi keluarga ageng Campursari Oreo ingkang mijil saking Pereng Desa Pereng Kecamatan Mojo Gedang ingkang dipun pantikane dening benanipun Mas Hari Geong Sebodo Suka caos lipur wonten aca jengandika sami. Para tamu kakung putri sugeng lenggan kanthi pardikaning panggalih nyrantos lekasing upacara parigyan ali karenggan siang menika nuwun kawula nuwun.
Para tamu kakemah putri ingkang wilantosaken pakurmatan sampun kepareng kula aturaken wonten ngasos ngandika sami menggah rerencening katin kang dilaksana ning madaning sasana parigyan ari kalenggahan jang puniki hangengeti swasana ingkang sampun angrang sang wayah daya-daya kepareng hamurwakani katin kang dilaksana upacara parigyan ingkang sarwa prasaja ari kalenggahan sang ingkang pineji nuning nggih bodholing Serat Maja pinanganjan pamestri saking sasana Gupit Mayang Sari ingkang arsa kanthi manjingan madaning sasana palenggahan kunjubilanipun Bapa Wiknya Paraman kang kinarya cundakaning lampah datan kampun pangembaning Sekar Puspita Jirulun Cesa Kembaran muga parenga daya-daya madal saking pasilan tedhak mring sasana busana tumrap Serat Maja pinanganjan pamestri kala samana wis tanggap jroning ingkang sinasmitan eling-eling priagung witi murmulagung ginugung ginakala-kala mring pepianing kautamen mila jroning ngarasa jemangkah tedhak mring sasana busana tumrap Serat Maja pinanganjan sajangkah mau sapecak tumuleh yen Cinandra pindha mawarna-warna candrane Sirna redu mamalaning bawana kapunjang majesaning kang sukma tumuli biar hambyar sulaing papadhan katungka jemedhuling yang wrawi ingkang kinarya pratandha kalamutare madaning sasana kawih beneji pindha westu papaing ati kala samana dereng wonten ingkang cinarita pramila ingkang nyarya bebekaning kandha ya ora kaya wisma kawuri sinanda ingkang arsa nglenggahi kaluhuraning kursi Badrayasa bebasan upaya 100 tanantuk kalih 1000 pisan datan jangkep sadosa sakethi datan pikantuk sawiji ya ora kaya kusmaning ayu Nini Dewi Ida Orhame putra pawestri saking Branipun Bapa Citra Giman ingkang dumunung ing madaning padusunan Sidoarjo Desa Bareng Kecamatan Mojogedhang dasar putra putri wiwiti murmulagung ginugung ginakala-kala mring pupianing kautamen mila ngene rasa mejil saking tepis wangi kathah para ingkang samya humiat arsa mas padhaken boyong Serat Maja pinanganjan pawestri
Kala samono Sirat Maja pinangancan wis bodho mijil saking tepis wangi. Kabeh dening patah sagembaran. Kalih-kalihnya samya sulistya ing warna karo bana busana ingkang maneka warni. Dasar Sirat Maja pinangancan wis ngagem busana Praneswarinata. Senadyan ton meka wanodya wijiling saking Karang Pradusunan Sidoarjo parandene wis ngagem busana Praneswarinata ingkang gagrak Surakarta Adiningrat datan mantra-mantra sejatining wanodya wijiling saking Karang Pradusunan yen cinandra sifat kamanungsane yayah Bathari Kumaratih ingkang ejawantah tumurun saking kaendran ing mangka Bathari kasulstianing warni sinenta ingkang kabara ngayun jroning lumaksana sinambi bebojekan lah punika patah sakembaran ingkang pinaragang dening putri istri kekalih kalih-kalihnya kembara busanane dadas sembada kinepatan Sirat Maja pinangancan kalih dasar Sirat Maja pinangancan pawestri sembada kakandhe dening patah sakembaran kalih-kalihnya dereng icak luwange parandene wis kinarya pangepeting Sirat Maja pinangancan suka kekudangan para priagung kalampung benjang akhire dewasa dadi wanodya kedaton kang dumunung ing madaning padusunan Sidoarjo Bego tarabut ngarasa para-para ingkang resane ngolekase ngebodholing Sirat Maja pinangancan samarga-marga mung tansah sinebaran sekar gampil mlathi ing mangka kinarya syarat sarana bodholing Sirat Maja pinangancan kala samana Sirat Maja pinangancan pawestri sembada prapteng mrengganing kang diruju ingkang kadhap sagunging para kadang santana mimas-mitraning Sirat Maja wis manunggal dadi sawiji kadhap sagunging para kenya ingkang mijil saking kaendran Suralaya